numpak perahu malang-malang, perahu golek banyune amber. Duwe bojo ayu ojo girang-girang, bojo elek gonggeng. Udele di leher. Mula nenek rabi Emilio sing ayu, suara entek ya tetep nekat ae. Preng ori digawe sulingan tak cegat mburi metu iringan. Pinarai kang sekeca mirengaken dolor kidungan kula kula. Thank you.
rejeki angele tapi nek etolek pokok rokok cigampangi pedo arek ayo terus tak ceblek bokongi rasaku arek wedok tibae ono brengosi aku dipercicili kate ditempeli saking wediku aku melayu sifat kuping aku lingak-lingu mlebu nang jero jeding apa siapa diuntuk polo jeding dadak kepindon tepat dino sabtu kliwon geger barek bakul dawet do pinggire embon gak duwe susuk duwe puluhan ewon gak belayar duwe klitik tibae kecemplung kemaron bakule gak percaya jarene aku gak bayar wonge muring-muring aku dijak kegeran duwe tak gogoni nang jero kemaron dawete dadi bubur aku digepuk pikulan saking wediku aku terus mlayu ngetan dadak dicegat ono embong prapatan aku dirangkul barek guyu cekaklaan rasaku bakul dawet tibake wong gendeng gak katokan sampun cekap sairan kloyo lepat dolor lagi sah.